aku iki bojomu, Pak. Heh. Kon lek gendakmu puremu njaluk dhuwit kok kei dhuwit. Heh. Kok pangku tok kok kei dhuwit. Sedangkan aku bojomu sing bendina ngingoni awakmu, sing bendina masakno awakmu. Heh. Manggilmu kuwi lho, mbok padakno apa? Kowe nek lara ya aku ya sing ramut. Gakno kopi ya aku, tangi turu ya aku, barangkali ra aku. Tak jaluk gendakane iki gampang men lho. Dipangku tok wis kei dhuwit. Terus marang ngono lek gurung dianggo. Aku kei dhuwit sontok. Sedangkan aku masakno semoga semua baik kamu. Iki wis gak apa-apa, Pakmu. Ya, ini kata maknehku yo, Pakmu. Nek gowo pura iku yo sing ayu-ayu aja sing elek.